ahlubait sing muknut iku ahlubait sing suci fahumul qaumul ladzina fahum mongko utawi ahlul bait sing muknut al qaumul ladzina iku kaum sing oleh pitutuh wis ngalim ahlul bait iki jadi pusakane punjerane bumi. Wani akhir-akhir dongare ngaji ning Mekah. Saniki sami teng hadar, hadar mau. Fahumul qaumul ladzina hudu. Ahlu bait sing alim-alim wong sing oleh pitutuh. Wa bi fadlillahi qad sa'id. Wa humul qawmul ladhina hudu. Terus ya? Fadlillahi qad sa'idu. Sipate wali ghairillahi ma qasadu. Mau sejani kerana Allah. Orang kau golek duit ngalor. Ngalor. Gitu. Kadang bodoh ni uang. Nonton apa mboten pak ngoten itu. Tapi ojo mu elek-elek, wis dinas, hati-hati. Gitu, oke? Niki sing sampean kudu duwe pedoman sing kaya ngene. Kowe dibodoni upamane nek iso ridakno. Sebab iku dinas, angel kon mati kafir. Lah beda karo wong kaya ngene-ngene iki. Lagi dungane Siti sinen Hana urung innama yuridullah liyuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Niki Allah. Jadi kowe ning akhir zaman iku supaya anut iki. Mulane wong Jawa iso akeh kiai kok kene. Kok kene. Kok kene artine akeh sing gurune para sae-sae. Anak kula niku kula guru akeh sae-sae. Sing ning Mekah, sing teng Syria takon ngaji ning saya kowe. Iki sing jenenge praune Nabi Nuh. Kula piyambak ngaos teng Sayyidin. Kula tenani. Niki Allah. Niki Allah. Saiki Indonesia iso dadi rame, Kudus sarang. Mergo ning Mekah padha ngaji Sayyid-sayyid. Sayyid ketok iku kawitan ning Madinah Mekah ning kene iki. Mekah Madinah kawitan bae berjanji. Utawa bapake berjanji Ja'far al-Barr